Malah ngamuk wah. Wile. Mas, sakmene Mas. Alah. Wile. Loh malah korene Mas. Wah, belum Mas. Wile. Tuh Mas. Ayan Mas, gendut Mas. Mas, Waduh. Gawil Mas. Gawil lepol. Sikat. Wile. Wah, rono terus Mas. Wah. Waduh. Selamat siang. Dimanapun berada. Mas mancing siang-siang Mas. Niatnya tadi mau mancing nanggul. Kalau ndak ya nyobok Mas. Tapi airnya surut. Latihan iki. Maklum Mas, latihan. Kagok Mas kadang Mas. Kadang ono kambangan ono ngarepan ya iso ketra ya. Di ngapura ya Mas ya. Latihan iki. Penting mancing Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Chris Fishing. Kali ini mancing pakai perahu Mas. Mancingnya pakai perahunya Pak Jasman. Memang berangkatnya siang-siang Mas. Saya langsung menuju spot. Ini sekarang pukul berapa ini? Sudah pukul 11. Tuh anginnya Mas. Sungai. Oke, ikuti terus keseruannya. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Oke Mas, persiapan sudah selesai. Memakai 2 joran. 1, 2. Nah. Oke, tuh ada temannya di sana. Wah, cuacanya cerah Mas. Tapi ya anginnya, wah, semeribit. Pating gluduk Mas. Milir angin siang. Kasih umpan lagi sambil dibom, tunggu pergerakan ikan makan. Oke Mas, tunggu dulu. Mas, lu. Iya Mas, kena Mas. Ulala, berotrono, ulala. Malah gunung kangkungan. Wah, aduh. Wah, payah ya wes. Nyantel Mas. Melayu nang kangkungan lho. Waduh. Tahan sik Mas, tahan. Sabar Mas nek nang ngene iki. Nang kono mergane angine Mas gedhe ya. Ya nang pinggiran ini iki. Kok nyantel. Lek spot cetekan malah ngene iki. Ayo. Alah, malah nyantel kono neh. Sik Mas. Tahan dulu Mas. Bentar. Ndi wae. Cek iki. Cek Mas, lho lah mana nyantel lho Mas. Malah kerono neh. Yalah. Mayan nih Mas. Mayan gede iki Mas. Nyantel meneh. Malahan. Tuh, kena Mas. Wile. Sisik iki. Wah. Wah Mas, walah. Iki Mas, wae iki. Piye iki? Dangkat wae. Tepan. Kawuri wae. Mas.
lumayan mas lho sakmene mas. Oh lumayan to mas abing ya. Tumpani meneh. Yes lama nyantel nih. Makan lagi abing meneh tambah gelem ora trimo gelem. Yes. Iya lah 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 lho mas kena meneh mas iki lho mas lho lah mas lho abing-abing mas wah iwake lanang-lanang lah lumayan sik endi wae lho mas wedok deh mas saiki mas sebelah lho mas utak-utik ya anu ya dintene sik delok mas sabar sik delok iya lho mas kena mas lho lah kemlayu rono walah lah weleh weleh abang nak iki nak iki asli lanang nak iki mas asli lanang nak iki lho sakmene meneh walah ngamuk melan tuh mas sakmene meneh mas lumayan to mas lho pangkurin lumayan sikat iya ulu wah melayu rono meneh mas walah wah birat terus mas wah lho mas kayak itu walah wah lumayan mas sampe meneh gendut ya mas abang meneh iki mas lah le wile walah diangkat tuh ngabur ya wile mas sakmene abing mas wile hup mas nah iki abang dia sakmene mas lumayan tuh mas yuk kasih umpan lagi semoga makan lagi ya mangane rada jarang-jarang mas tapi nak gelem mangan ya abing-abing mas yo ae spote ini mas Kulon Kampung Rawa mas ayo mana lagi yuk makan yuk tak tunggu pokoknya cek sih entek mas sebelahnya umpane entek lumut sawah mas golek dhewe mau mas wong deles kono mas arep tuku awan-awan ya wis ora ono mas wis dontek iki lumute halus penting iwake gelem mangan tapi ya kesuwen sing ngumbah mas ngopi kok iki wis entek mas lho jading arep ganti umpan wae kangelan mas angine semripit kawur wae mas arep nyekeli kambangane walah umpan meh banyune iki anyes mas durung anget tapi kudune ya disetting gantung mas banyune anyes biasa to mas cuacane iki bisa penghujan meneh ya mas ora ido kemarone iki udan ya mas hawane adem mlaku mas wah ora kena mas
Yuk kasih umpan lagi. Lumute halus ya, cemplung ke ilang mas. Diganggu sing cilik ya entek langsung mas. Lho mas, kena mas, baban meneh mas. Lali mau jeblane ora kepejet kamerane wah. Wah kacau mas. Padahal sing berot tenanan mas. Jeblane kamerane lali semejet. Kacau. Sakmene kok mas. Gendut mas. Mayan tau nak sakmene iki. Ah. Mas. Cuacane cerah mas. Angine rada mendo iki san mas. Pemandangane mas. Ono sing mancing nono. Akeh sing dono mas. Bengok-bengok mas. Do keli. Tapi kono iso ono mbake mas. Beranjang-beranjang itu. Kampung rawa itu mas. Kelihatan tuh mas. Deket tuh mas. Saya mancing di sini, yes. Mas, tekek mas, mas, malah kena yurene, weh, mas, mayan mas, mas, agal meneh mas, iki teko tak keke nang burinan mas, tekek sing iji teko tak keke mburi jeblane ana iwake, mas, sakmene mas, mayan wah nggawi lepol mas, sik mas tak seser nggawa apa iki, wadah lumut ya mas. Sik mas, wah ribet mas. Tipis banget tuh mas. Loh. Sik mas. Sabar mas. Sik mas. Tuh mas. Lumutku tak suntak tekan mas. Mayan kini. Kena mas. Sudah sampai di atas. Mas. Sakmene kok mas. Arep ucul lah. Arep ucul ya mana-mana. Loh mas, langsung jabling loh. Nah tak angkat mau langsung jabling loh mas. Lah. Mas. Main loh mas. Yuk ayo agal loh mas. Wah. Walah ngamuk wah. Lumutku tuh tak suntak imam mas. Ora apa-apa, penting iwake kena mas. Mas tak siku ya mas. Lah. Wah. Nanti mau iwake. Iyalah. Malah jak umpetan nih mas iwake. Sik mas. Lah. Wah. Nanti mau. Alah. Loh mas. Sik tak seret gitu kan. Bentar mas, bentar. Tak cocole lho mas. Sakmene mas. Lumayan tuh mas. Gendut tuh mas. Ucul eman-eman. Lho mas, sing Cina kene mas, ngarep mas. Sing Cina mburi lho. None. Arep tak ganti lumute malah ngerti-ngerti ana iwake mas. Mas. Ngarep mburi oke jane mas. Tekeke nggo loro tok mas. Oke mas, waktunya sudah asar. Sudah jam 3 lebih. Waktunya pulang. Kapan-kapan mancing lagi. Kalau ndak kesini ya nanggul. Sebenarnya tadi mau nanggul mas. Tapi airnya dangkal. Terus masih ada perahu. Ya, merau. Lumput juga cari sendiri tadi. Dindeles. Oke mas. Ini spotnya mas. Tuh. Dekat kampung rawa ini. Tuh, yang situ. Ombaknya. Anginnya besar.
sini ya. Tuh pemandangannya. Backlight mas. Oke, tak sepil hasilnya. Hasilnya lumayan. Ini hasilnya. Dapat berapa ekor ini? Tuh. Oh mas, merah-merah mas. Alhamdulillah mas, ada berapa ekor nih? Berangkat siang-siangan. Oke mas, ikuti terus video selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Oke mas, waktunya pulang mas. Sudah saya kemas-kemas perjalanan pulang. Koyone bengoke nablek mas. Iso liwat ora iki kok. Mas, tak takon kae mas. Ono wong dono mas. Karo takon gelem mangan pura nang kono mas. Medal mirku udah sakit mas. Medal mirku udah sakit. Nutup. Pak. Belum mboten? Perjuangan pulang mas. Bengoke nutup sithik mas. Alhamdulillah iso liwat mas.
Kak, nggih. Alhamdulillah Mas, sudah sampai di dermaga. Perjalanannya agak melelahkan Mas. Parkir dulu. Perahunya sampai ke bak banyu Mas, Mas. Mas, bocor Mas. Kenapa ya banyune udah mlebu Mas. Sik Mas, mumbah edok sik Mas. Edok gopak landut Mas. Mangkat resik kudu bali resik Mas.